ngandeng omah tro. Pes entuk 150-an punjul perkasa. Nek pengen jajal perkasa utawa pendekar sakti. Hijau. Kaya ojek jagung. Masih dalane mbelonyo kaya ngene. Sreng kan. Tetep ae jalan lancar. Piye le genjas? Pengen itu duit ratusan juta ya kudu ngene iki. Nek metu ngulon rondo mending dalane gak patek mblonyo. Lah ngono kuwi kudune ngetokno saung metu ngetan tembus dalan sing aspal utawa cor iku. Kuwi ya mblenger metel. Lah ngono kuwi kudune ngetokno solae. Assalamualaikum, bandang lagi kebun jagung. Ojek jagung Bojonegoro Margomulyo. Kono jane pirang atus sak. Wah, akeh ya entuk. Asal 150 ya enak ya. Iya kayak ndang. Kuwi nae perkasa anak 150 ya enak. Pirang pas, Bos? Piro nek 11? 11 pas ya? Nggonmu ke 11 ya? Iya arep nggawa. 11 pas entuk 150-an punjul. Perkasa. Nek pengen jajal perkasa utawa pendekar sakti. Wiji awor wineh, awor telek, awor sak, awor srengel. Dul. Nek gak ngatasi diangkut lek gejes kabeh pokoke. Kuwi lho perkarane ketutupan ndut lho.